Bocil, Kela, Ken, sama Leo. Yuk, wah, go. Betut ke berapa? Betut ibadat ya. Ora ketok, Pak. Waduh iki. Tambah nek bedete kok seneng deh. Tambah nek bedet seneng. Lah kae bedet iki klip ning tengah. Nggih. Waduh tenan kok iki mibre. Ngene. Kayak ngetuti sapa bedete? Si Ken. Ah. Wih, karo talking si Leo. Bedete bedal. Ndi? Ora aman-aman. Ya nyele warono. Si anu. Ijo kae. Waduh tenan ya. Jane nek teko ning pare. Jembatan. Jembatan ya. Sito nganti, Pak? Sing ijo. Bedete Kae. ngetutke apa ora? Ngetut nih kae. Kae ora dicuk. Awet dhewe tukuran ning Puskesmas to, tukang rono. Wah, insyaallah. Kae ahmor kabeh lho. Bedet iki ning tengah cilik ora. Iya. Leo. Oh. Jadah-jadah. Rene ta tapi iki? Rene. Wah, mumbul. Oh. Mulih malah Leo. Ora nek mulih, Pak. Ya gerale biasane ning kono to. Dua lagi ngumpul. Betete sing marani kae. Dhuwur betete. Bedete dur yo. Oh, insyaallah. Leo. Dian. Dur. Wis ben Pak, nyaman. Masyaallah. Iki ngoi tenan iki jenenge. Jonton. Ngeri lur. Ndi ning ijone mbuh. Bedete ora ketok. Wih. Ki abang Pak Buri. Iki Leo apa sapa Iki si Leo. anu Kela. Kail Iki Leo iki. iki Leo kayak Ken. Leo. Waduh, ngeri. Hei. Ini jam. Wih, jam done Ken. Wis rasa suwe-suwe. 3 menit cukup. Ken. Suwun lagi jan. Ken. Wis to. Wis. Bature wis lempok. Ken. Sing jarak ngono iki. Iya, nek baterai vlog angel deh. Ken, wis to. Suwe-suwe. Oke. Cil. Wah, iki 5 menit. 4 menit ding, 30.